Apa mas?
yo. Wis gobak asmara mantene ya nggih. Gobak. Gobak asmara wong nyatane ya ora apa-apane gitu. Kayak iki yo weyane ki ora apa-apa wis kudu lanang ora apa-apa. Bela kole harus iki harus teman-teman iki. Ayo terus. Iya, matur nuwun. Diantarke lagune kemana? Acara Dharma Mukti iki ya. Apa yang lagune? Semua Wijaya. Monggo Mbak Mudi. Apa latihan aku ya latihan ya. Aku mau salaman ya, Bang. Salaman enggak apa-apa ya. Ada Mbak Mukti.